Muhammad. Ingkang kawula hormati ugi sedaya para hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu pirawuh sedaya, mboten kesupen untuk teman-teman pendukung acara. Di sini ada sound system yang luar biasa, ada tukang syuting nginceng sampai jengking-jengking. Tidak terlupakan untuk para dayoh-dayoh, Bu. Seksi perwawonan sing bagian korah-korah, bagian adang. Piye Yusum, kabare apik yu? Waras ya yu ya. Lancar kabeh ya yu ya. Rasah rene ambune penguk orang sarene. Tidak terlupakan juga untuk teman-teman Banser. Halo Banser. Semangat Mas Banser. Alhamdulillah. Dan tak lupakan juga untuk adik Sule Sunda Bule. Oh, ki artis yang lagi hit ya, lagi in, Mas Sule Prasetyo. Mudah-mudahan menjadi anak yang soleh, berguna bagi agama, keluarga, nusa dan bangsa. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, opening our program ngertos artinya napa mboten? Alah. Opening our program niku pembukaan dalu nika. Monggo kita buka kanthi syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, sebagai wujud terima kasih kita, sebagai wujud rasa syukur kita atas segala karunia yang diberikan kepada kita. Bapak Ibu, nikmati pangeran niku kathah nggih. Anugrahe pangeran niku kathah. Anugrahe kathah niku napa mawon, nek kula niku jelasno, nek kula nyebut sampai saulan ora bar oleh jelasno. Kenging napa kok mboten ngebarno oleh jelasno, sebab saking kathahe nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Mila nikmat akeh niku kalih para ulama disimpulno, digabung dadi telu. Dirangkum dadi dados pinten, Pak? Dados pinten, Bu? Dados pira emasih? Nikmat sing akeh niku dirangkum dadi telu. Nikmat telu ki apa wae? Nikmat cilik, nikmat sedengan, nikmat gede. Cilik, sedengan, sing banter, sing sebelah kene. Sebelah mereka bapak-bapak. Sing nang dhuwur kae ayo, cilik. Ibu-ibu seneng sing pundi, Bu? Pilih seneng cilik, seneng sedengan apa gede? Subhanallah. Layak bodine mledos-mledos ngene iki. Mergo senengane sing gede. Dadi nikmat anugerah sing kuwatah punika kalih para ulama diringkes dadi telu. Nikmat cilik, nikmat sedengan, nikmat gede. Pengen pirsa napa mboten? Tak jlentrehno napa mboten? Tak terangno napa mboten? Ngantuk napa dereng? Pengen mantuk napa mboten? Umpama tak bari sampai subuh jenengan tetap midhangetaken. Subhanallah, luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, sing dimaksud nikmat cilik ki sing kaya piye? Sing dimaksud nikmat cilik niku salah tunggale contoh termasuk harta, tahta, rupa niku nikmat cilik. Makane sing duwe bondo akeh, sing rumangsa sugih, duwe apa-apa niku aja sombong. Mergo niku nikmat sing lah kok saged, Bu? Wong zaman sakniki niki nomor siji adalah uang. Nomor siji niku adalah kekayaan. Diaku betah mergo sugih. Nggih napa nggih? Betul napa betul? Lah kok iso diarani nikmat cilik? Tukang son ngene iki sampai direwangi ora muleh, direwangi ora adus rong dina. Kadang-kadang ya sampai salate ya bablas, betul? Lah ya perkara dhuwit ta ya. Kula adah-adah mriki umpama rene nganggur ya wegah. Ya mergo ngene. Betul? Tapi ngapunten bondo donya
niku nikmat sing cilik. Kenapa kok nikmat sing cilik? Sebab bondo donya niku rasa lawase. Bondo donya sok ben mati yo ora enek sing di. Tukang syuting mati ra nggawa syuting. Tukang son mati ra nggawa son. Tukang gendang mati ra nggawa gendang. Tukang keyboard mati ora nggawa keyboard. Mosok penyanyi sok ben mati nggawa mic yo ora. Nggih napa nggih? Mangkane sing gadah bondo kathah, sing rumangsa duwe bondo akeh, aja sombong, aja engkek. Mergo niku nikmat cilik. Nikmat cilik napa malih sing nomor kalih tahta. Sing duwe jabatan ki aja sombong, aku dadi lurah. Aku dadi carik. Aku dadi bayan. Aku dadi bupati. Aku dadi presiden. Niku asline nikmat cilik yu. Kenapa kok dhewe nikmat cilik? Nyatane dadi presiden rasa lawase. Dadi bupati ora sak lawase. Dadi lurah yo gentenan. Makane niku diwastani nikmat cilik. Napa malih nikmat cilik? Termasuk sing diparingi anugerah rupane ayu. Rupane ganteng. Awake gagah gede dhuwur blengah-blengah kaya sapi. Walah masya Allah, bodine slim, raine bening, masya Allah kabeh bening kaya bihun, Bu. Ayu kaya apa, ganteng kaya apa, semakin tuwek semakin untune ora tedas, watuhe ehek, ambune kaya. Oh jenengan kiambak sing ngendikan nggih, kula nak mung muni koyok tok lho nggih. Nah, makanya niku diwastani nikmat cilik karena sifatnya hanya sesaat. Sugih ya sesaat, Bu. Enten napa mboten tiyang lemah hektaran mati dikubur nang lemah hektarane? Paling ya nang makam umum, gak makam keluarga, betul. Enten napa mboten artis klambine bling-bling mati dikafani nganggo klambi bling-blinge? Nggih, lak mboten enten sing beto. Mangkane niku diwastani nikmat cilik. Sing nomor kalih apa? Sing nomor kalih napa wau? Sedengan cilik, sedengan sing banter, nek gak banter berarti ngantuk. Sing sebelah mriki iki sing dasteran ijo ki ayo cilik nah sing mriki Pak cilik sedengan gede niku wujud nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor kalih sedengan nikmat sedengan niku wujude napa? Nek nikmat cilik mung jere bondo, jirene tahta, jirene rupa. Nah nikmat sedengan niku nikmat sing pripun? Nikmat sedengan adalah nikmat kesehatan. Bu, sehat niku syarat nggih. Tiyang saged napa-napa sebab sehat. Jenengan saged rawuh mriki dolane koyok ngono ya sebab sehat. Kula saged sowan wonten panjenengan sedaya sebab sehat. Tukang syuting iso ndeteng-ndeteng alate ya merga sehat. Kanca-kanca banser iso ngawal teko kene ya sebab sehat. Nikmat sehat niku nikmat sing sedengan. Mila diparingi sehat alhamdulillah. Sing biasane tembung kula aturke teng jenengan eling napa mboten? Mboten. Lah nek panggih kalih kula sing jenengan eling-eling napane to, Bu? Macake napa Bu? Pripun? Sakniki nembe sepindah niki jenengan. Ya Allah, lha wong artis paling ayu sak sekar kok lagi roh iki to. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nikmat sedengan niku berupa nikmat awak waras iso ngibadah. Awak waras iso neng sawah alhamdulillah penak. Alhamdulillah penak. Alhamdulillah penak. Alhamdulillah penak.
Masya Allah. Yuk, rombong ayu lak nong HP to. Rombong paesan lak nong TV to. Sing asli yang ngene iki glowing ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula sowan nang diundang teng daerah pelosok pegunungan ngenten niki. Mergo kok rumangsa paling ayu dhewe. Lanjut. Tapi kula nggih kagum ternyata teng mriki wonge bening-bening. Ora ana sing elek babar pisan. Jane skincare ki apa tebu? Kok iso meling-meling ngono. Rumah saku to nang kene iki ya icer jagung. Kok ora enak sing raine gosong ya ora enak nyatane ya glowing muga-muga glowinge barokah amin Allahumma amin Allahumma. Dados nikmat sedengan niku berupa nikmat kesehatan. Mila kula jenengan kalih Gusti Allah diparingi nikmat sehat, ayo tinggung ibadah nggih. Nek ibadah aja males nggih. Termasuk nopo ibadah salat 5 waktu. Ciri lagune salat iku cagake iya 5 wektu kudu tansah kanthi istiqomah lan sing luwe sampurna yen subuh salat sayati ngetoke ranek sing iso magrib lan isya jangkepe prayugane ditambah aja sembrono iku perintah iya ngeling ana neng donya sholli ala Muhammad. Mila kula jenengan sing diparingi awak sehat, nikmat sedengan punika ayo nikmate dimanfaatno kanggo ibadah. Termasuk napa ibadah salat 5 waktu, termasuk napa ibadah nglakoni poso, termasuk ibadah napa haji kanggo sing puasa, termasuk ibadah napa sedekah dan beramal jariah, termasuk malih zakat. Bu angger esuk iso ngibadah nek awake sehat lah esuk iso ngibadah nggih tengah wengi iso ngibadah alhamdulillah penak. Lah ibadah niku sakliyane ibadah 5 niki ibadah napa malih termasuk esuk-esuk jenengan teng saben niku yo niati ibadah jenengan ngedang nopake niat ibadah momong putu niati ibadah dan ibadah itu harus diikhtiari dengan cara apa seimbang. Ngibadah ki aja mok golek dhuwit tok yo kudu iling sing ngekeki dhuwit sapa nggih napa nggih. Lah mila esuk sing dimaksud esuk iso ngibadah monggo kula jenengan no esuk nglakoni salat du kula badhe tangklet sing rawuh sedaya niki nate salat duha napa mboten babar pisan. Oh jelayak utangem kok akeh Pak bapak nate salat duha napa mboten Pak? Layak kok kakean butuhan Bapak Ibu
Kula jenengan nok pengin rezekine lancar, Mas tukang som, tukang syuting nok pengin rezekine lancar, langit cemlorot ketok srengenge, ayo nglakoni salat duha. Lah ngenten to Bu, bapake niku sakderenge subuh niku pun kirim teng pasar. Lah nek budal niku bar salat duha mungkin kawanan soale budale sadurunge salat subuh. Lah saniki ngenten kudu seimbang, bapake sing nyambut gawe, ibuke sing nglakoni salat duha. Karena apa? Dengan salat duha niki insyaallah rezekine barokah. Amin Allahumma. Dengan salat duha niki insyaallah rezeki sing seret-seret diparingi gampang. Sing angel-angel diparingi gampang. Mila teng dongane salat duha, fa inna ba'idan faqaribu ya Allah rezeki sing adoh-adoh jenengan cedakno, sing angel-angel jenengan gampangno. Niki intisari dari salat duha. Dados Bu, bapake enjing-enjing berangkat teng Sabin, bapake enjing-enjing berangkat teng sawah, ya wis pandang budal, hati-hati karo dimuk-imuk, berangkatlah sayang, hati-hati di jalan, doaku serahkan, ku mohon kepada Tuhan, semoga tiada aral melintang. Terus macam-macam godaannya setan. Tukang sone apa lanjut? Restu cintaku padamu, oh pujaan, aku tidak minta emas, permata dan dados ibu-ibu bapake berangkat teng Sabin, ibuke nglakoni salat duha. Insyaallah mungkin diparingi barokah. Hati-hati yang yo, hati-hati Beb, aku ora njaluk oleh-oleh apa-apa, sing penting sampean setia karo aku. Amin Allahumma. Jangankan sing tuwek, sing kurucil-kurucile kudu mepet karo aku. Kuwi klambi topo kok enek penil-penile ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun esuk nglakoni ibadah napa? Salat duha. Kersane rezekine barokah, kersane pados rezeki diparingi angger esuk iso ngibadah, tengah wengi iso ngibadah, alhamdulillah penak. Bu, nek tengah wengi jenengan ngibadahi napa Bu? Pepet-pepetan karo pake? Pepet-pepetan apa singkur-singkuran? Oh tenane, nang ngarepe anake singkur, anake turu ya depan-depan Bu, pepet-pepetan kalih bapake niku nggih ngibadah, nggih mijeti pake ya ngibadah. Tapi sing kula maksud teng mriki, mumpung awake jek sehat, mumpung awake jek waras, esuk nglakoni salat duha ben rezekine lancar tur barokah, tengah wengi yo nglakoni salat duha ben semua persoalan diparingi solusi, diparingi jalan keluar kalih Allah Subhanahu wa taala. Bila malam bertahajudlah memohon kepadanya, serahkan dirimu dan janganlah engkau putus asa, semoga terkabulkan segala yang kau pinta. Janji Tuhan pasti nyata pada semua hambanya. Nok bengah wengi nang padha salat Bu, Pak, masih diterangke wonten surat Al-Isra. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Nek wong maca Quran sampe ngeden-ngeden nek sing jawab Allah meneng kabeh. Ngejak mantuk? Pon ngantuk? Bu,
Bapak, tiang niku nek beriman, enek wong maca Al-Qur'an niku hatine bergetar. Edak gedik gedak duk, hati gedak dikduk. Berdebar berdebar, imannya bergetar. Nek tiang iman enek wong maca Qur'an, Allah langsung nyaut. Ora cah nek wong maca Quran sampai ngeten-ngeten malah mau ngowoh lagi gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula wangsuli malih nggih. Kula wangsuli malih nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi Subhanallah, luar biasa. Ayat niki jelasno nek tengah wengi niku waktu sing tepat curhat datang Allah. Waktu yang tepat madul teng Gusti Allah. Waktu yang paling tepat untuk bermesraan dengan Allah Subhanahu wa taala. Mila kula badhe ngajak jenengan waktu sing paling mustajabah niku kalih Bapak Ibu. Waktu sing nyepetno kabule donga niku enek loro. Napa mawon? Siji antara azan dan iqomah. Maka nek bar azan ki aja cepres ae. Jangankan bakdo azan ning ngecepres nggih Bu nggih. Ngono ki kelakuane jenengan ya ngono. Kira-kira nek wis roh niki mbok baleni neh to. Alhamdulillah. Nek bakdo adzan niku ndang donga saakeh-akeh, ya Allah Gusti teteske anak kula solih-solihah Gusti. Ya Allah Gusti paringi rezeki kula lancar ya Allah. Ya Allah Gusti muga-muga tanggapan sonku rame Gusti. Ya Allah Gusti muga-muga tukang son sing rong payu rapi nang payu Gusti. Lah umpamane ngono ya to. Allahumma sholli ala Muhammad. Waktu napa malih? Waktu tengah malam. Kula badhe matur dhateng panjenengan Bapak Ibu. No awak dhewe salat 5 waktu krungu adzan kewajiban madhep nang Gusti. Hayya 'alas shalah. Awak dhewe kewajiban nglakoni salat. Kene sing madhep wonten ngersanipun Allah Subhanahu. Tapi benten karo salat tahajud. Nek kula jenengan tengah wengi kok gelem nglakoni salat tahajud, Gusti Allah ingkang rawuh wonten daleme tiyang-tiyang ingkang nglakoni salat tahajud. Mila ayo dimanfaatno benjing lagi malam Jumat nggih. Nah, ora kudu malam Jumat. Malam Jumat alasane sunah Rasul buka demen. Ben malam ora apa monggo tengah wengi nyedek gelar sajadah ndang rukuan ndang ketunan salat tahajud minimal 2 rakaat karo ndonga wonten ngersanipun Allah Subhanahu. Sing duwe masalah ndang sambat masalah, ya Allah Gusti bojo kula pripun nek kopi ra muleh-muleh Gusti mergo bakul kopine rondo monyor-monyor Gusti. Ya Allah Gusti anak kula pripun kok sampai saiki urung payu-payu rabi Gusti, sakniki larene tanggapan son nganggo kaos rupane ireng Gusti. Ya Allah Gusti dhuwit kula pripun jere utange kandhane seminggu tibake dadi 2 tahun. Ya Allah Gusti ngeten iki pripun? Waktu tengah malam adalah waktu paling tepat madul wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Awak dhewe duwe masalah madul nang tangga. Tangga iki apik nang ngarepe ta. Nggih napa nggih? Nang ngarep ya Allah yu sing sabar ya yu heeh. Wis ngene iki wong urip ya ngene. Nang nguri dirasani sampean roh terus. Iki bar madul nang omahku mari wong ngono kuwi lho. Bu. Tanggane jenengan ya senengane ngene ngono kuwi. Terae urip tetanggan ki ya ngono nggih. Apik dindo elek. Nggih, macak dindo jirine kok macak alise sampai kena nggo mentung malih. Lambene kaya bar mangan pitik mentah. Ora macak ya dina la ya, kayane akeh kok gak gelem tuku wedak kok medhit men nggo awake dhewe. Bu. Tiang mriki nggih enten-ngenten niku. Tangganem. Nggih. Tiange nggih dugi. Mosok wonge sing rewang dastere biru kae. Oh,
Julayak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut nggih. Dados tengah wengi waktu yang mustajabah, waktu cepete kabul donga kula panjenengan wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Beda karo salat 5 waktu. Awak dhewe nek salat 5 waktu krungu adzan madhep nang Gusti. Krungu suarane bedhug tung edung dung wis wancine iling gawa. Krungu suarane adzan mandang ning awang-awang. Ayo sedaya padha budal sembahyang, pokoke salat, pokoke yo Allahumma sholli ala Muhammad. Ben ora ngante. Boya, deplak, jol. Mulai hoa-hoe ben ora ngantuk nggih. Allah ya Rasulullah. Krungu suarane bedhug tung edung dung wis wancine iling kewajibane iling nggih. Krungu suarane adzan kumantang ning awang-awang. Ayo dulur padha budal sembahyang, pokoke ayo para kanca sugih miskin enom tuwa aja lali 5 wektu lakonono. Donyane wis tuwa aja digawe sembrono. Ayo dulur 5 wektu lakonono. Ora mikir sibuke, ora mikir repote, sing penting ayo salat. Subhanallah. Ora mergo repote, ora mergo sibuke, salate malah ditinggalke. Ya pokoke tukang sone, tukang syuting, abang sering, pokoke salat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngantuk napa dereng? Mak lampire saya dalu saya tengek-tengek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah ya Rasulullah. Krungu suarane bedhug tung edung wis wancine iling kewajibane. Krungu suarane adzan kumantang ning awang-awang. Nadang-adang ayo budal sembahyang. Pokoke sing ngadang, sing korah-korah, abang seri, tukang sone. Ayo para kanca sugih miskin enom tuwa aja lali 5 wektu lakonono. Oke? Donyane wis tuwa aja digawe sembrono. Ayo dulur 5 wektu lakonono. Ora mikir sibuke, ora mikir sawae, sing penting ayo salat. Subhanallah. Ora mergo sibuk,